sunti loro ati mung cukup semene piye isun sing ngarep maning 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 isun maning maning loro ati dan sekitarnya. Awas. Maning maning, iso maning maning.
panjake kalae karo udeng. Maning maning iso. Bisa kaya ngene subhanallah dulurku jenenge wong semaput tok kaya ngono ancene arek iki kocrok iki lho ngene lho nah ono kan wis bener wong semaput sik nek srenget hai sikil mambu telek ngantem kaca paribasan bendino ki lak ra dinganone diapa-apane urung. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Ya Allah sabar sabar aduh arek iki emang mae aja ngono to rek mesakne percil-percil ya ampun saben bengi tanggapan ora iso ora sore ora bengi tanggapan pul mesakne percil ora jamu ora apa ndang jamu to cil jamu dengkulmu kuwi jamu ki paling kuat anak jamu apa ndoke jaran kuwi teletong goblokmu lho ancane mbok kon mangan teletong ya mutah suketok lho kok goblokmu niki teng daleme bapak Sakimun ae bapak ning guyu bapak Sakimun bapak Saki bapak Samiun coba ada jenenge ora apal aku. Ngene Bapak Sakijo kalian Ibu Poni. Poni. Ini kok ajatipun utawa Ibu Poni iki ngarepe Mbah Poni iki jenenge Mbah Potong kuwi jenenge. Oh, dadi berarti... jenenge mbiyen kedawanane Potong Poni lha iki. Ya iki. Itu kan cukur biasa. Saiki ternak ayam lho. Ayam, ayam. Saiki ayam. Ya. Ajatipun utawa ajar itu angon putu wagya kala sebo. Wahyu. Lah iya Wahyu. Wahyu kala seba. Angon putu. Desa Petak. Petak iso petak goblokmu. B desa Pletak Ndas Gundul. Kabupaten Melis-Melis. Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk. Iki lho, benake lho bagian mangan Bu Hinar. Iki lho, minuman Bu Yosriatun. Iki lho isa-isa gula minem iki lho. Lah, lagi pacarmu? Pacarmu melok to, Cil? Mbok landhep apa? Heeh. Lah iki enek barengku kabeh komplit iki tulisane jane kocok ya, Cak. Kowe aja sembrono aja macam-macam karo mbok landhep. Ha, mak tusuk. Ora ning ngono ta iki saiki ngibur masyarakat. Petak iki, petak iki ning mbak apa tadi? Petak, petak, petak nggih. Ora apal iki ditanggap sepisan. Lurae keadaan piye kok meneng ae kadang. Lah terus nyapa? Nyapa? Wayah maghrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkinga timba. Mumpung se urip mesti nanggapo dagelan sok yen mati mesti mlebu swarga kuwi lho terus. Bapak lurah, Mbak lurah iki mau wis telepon kapan? Bulan 9. Ya, tanggal selawe awake dhewe gak iso, awake dhewe ning Bali. Bali ndi? Bali desa. Bali ya Pulau Dewata kono kaya rumah saku. Hibur masyarakat didongakne. Maaf Mbah. Mbah Sukijo kalian jen. Mbah Poni kula dongakne. Momong putu ki tansah sehat wal afiat. Amin. Tansah keparingan rezeki ingkang agung ingkang barokah ingkang halal. Amin amin. Kena kanggo sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan putunipun nggih menika sapa jenenge iki mau? Wah, selawe ora apal kancane. Putune teng keruyuk. Oh, teng keruyuk. Awakmu somben penatet lan duwe putu, barengno lah anak, apa meneh anak, awakmu njaluk pira? Lho,
anak lu cukup loro lho. Goblok. KB lho, program KB itu penting. KB iki apa to kerebabaran. Dadi KB kerebabaran. Kok kerebabaran keluarga berencana. Keluarga berencana loro. Duwe anake ndak-ndake lah kaya aku lho. Napa? 30. Awakmu njaluk 30. 30. Amin. Amin amin. Lah tenan tak aku njaluk 30 barane bareng. Dadi kuwi dikene kurung kaya pitik. Lah barane bareng terus sing meteng sapa? Ya, mboke 30 ya goblok kuwi. Sing tak takoni kuwi masalah anak. Kowe pengin anak lanang apa anak wedok? Ya anak wedok goblokmu. Lah sebabe apa? Meni-meni. Sumpah lah, wis gedhe iso karaoke. Penak anak lanang. Piye? Karaoke nyanyi lho goblok. Nyanyi-nyanyi lho goblok nyanyi terus bar karaoke terus melok elektron goblokmu lho. Oh, pindah penyanyi. Iya no. Penak anak lanang lho, Cil. Lanang ya apa? Anak wedok lho, paling umur 2 tahun, setahun setengah wis ora asi. Nek anak lanang sampai umur 40 tetanggal golek asi ya. Heeh, Dat. Aku wis 30 luwih gemes ae. Jangkrik tenan kowe iki rumangsaku. Ora ning ngono anak wedok karo anak lanang lah aku milih anak wedok. Oh, anak wedok. Awakmu karo lanang sembarang sepenting anak wedok. Lanang angel kok ya penane. Lah kok iso angel kuwi lho. Dijajal aku lan ngopeni anak lanang jajal. Tanggung jawabe wong tua karo anak iki nek telu. Sing siji. Siji jenengno sing apik. Nomor loro ajarno kitab. Nomor telu ndang dirabekne nek wis titi wancine. Apa meneh anak wedok. Suwi-suwi anak wedok kuwi meteng kuwi lho. Jadi ini dosa, anaknya dosa, bapaknya ya dosa. Makanya orang wedok ini pada karo lombok kucluk ya, wajahnya orang wedok pada lombok pedesnya meripat ya. Maksudmu lo apa? Tegesnya orang wedok pada karo lombok payu bobrok, rapayu ya bosok. Wah, alah orang wedok singguyu berarti ya ngono. Orang yang ngono berarti anak wedok ini pada karo urip yang pucuk eri. Ancik-ancik pucuk eri ri. Enek angin mak gelipet wes langsung lusuk pedhot ya dadi. Dadi awake dhewe kudune tenanan ya dadi anak ya. Tenanan. Iya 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 aku tak jenenge sing apik. Belajar niki. Dijenenge sing apik ya kudu tapi kudu ngerti jenenge. Lah wong Jawa karo wong anu piye, Dad? Wong Jawa karo wong Arab wis beda, Cek. Bedane ning ngendi? Bedane iki pinter wong Jawa, cerdas wong Jawa. Lah wong Arab ora cerdas gitu, malah pinter kono no. Nek wong Jawa enek sing nganggo jeneng Arab. Contone Imam Syafi'i. Oh iya. Imam Robi'i, Abdurrahman, ya toh? Arab apa enak jenenge? Percil gak enak. Iya, Dad ya. Imam Syafi'i, Muhammad Abdurrahman. Iya, Dad. Ora enak. Anu ya. Kemudian ditakoni bahasa Arab, ismuka, ismi Habib Percil. Percil apa percil? Percil. Pergi cundek, cel iki telek. Kowe tuh dhek teman. Percil ki ora kuwi goblok. Apa percil? Per itu persatuan, cil itu wong cilik. Dadi persatuane wong cilik kaya aku kaya ngene iki. Ngono lho. Dadi kepanjangane iku. Iya no, lah besok karo kuntet. Kuntet dua suku kata kun dengan tet. Kun tekun. Tet nyantet, tekun nyantet ya dapurmu kuwi. Masaku ngelone kancane kaya-kaya tak tapuk perayaan kok malah. Ke rumah guyu ya apa pengin santet apa piye? Ya ora ngonone ta tapi keadaane ngono tapi ya jenengne anak kudu ora artine. Lho kudu ora artine. Heeh. Awakmu gen aku tanggoku ngarepan kuwi jenengne anak ora roh artine. Dijenengne ngarep tapi artine ora roh. Jenenge sapa? Nur Saiton. Kowe ora anak jim kuwi akhire kuwi aku ngono ta omong aja jenenge kuwi bedakno Nur Saiton. Heeh, padha tanggoku. Sapa? Nur Jahanam. Iya. Ya kuwi tenggalane kuwi iso ben mlebune ning neraka kuwi kok cumpulane wong. Makane pemuda-pemuda saiki iki kan bahasane kadang ni beb, sai. Sai iki apa to artine? Saiton. Lah ya saitone ro jin. Lah ya beb terus sai terus yang terus apa iki jenenge karang menjangan wis pokoke ngono-ngono. Jenenge anak iki oleh saka kitab iki oleh. Ning kudu dipedhot contone Muhammad Yasin, oleh. Muhammad Toha. Oleh. Iki oleh. Lah tapi ning aja lengkap sak ayat ora oleh. Ora oleh. Lah umpama oleh, anakku muni anakku pitu, pertama tak jenengi bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro alhamdulillahirabbil alamin. Nomor pitu ghairil maghdubi wal abdolim. Manis kumpul tak celuk Al-Fatihah. Iya iya. Jadi ndak oleh ya kuwi. Ora oleh. Kuwi conto sing ndak baik, conto sing ndak oleh aja nganti dilakoni. Pokoke dipedhot ngarep enek Muhammad ora apa-apa. Ora masalah. Libur masyarakat. Oke.
jaluk mau nembang-nembang, kita harus menyanyikan sebuah lagu. Sebagai Bapak sapa Pak Sukijo, Pak Sukijo iki perjuangane momong putu iki tenan. Bertahun-tahun sing penting putune iso dadi pemuda atau satria kang utama migunani nusa bangsa serta agama. Amin. Junjung derajate wong tuwa. Iki abot perjuangane. Oh contone lagune Roma Irama. Perjuangan. Ya apal. Gak mikir keri ya tenan. Aduh, pikir bolak-balik pikir keri. Awakmu sing aku ndak apal lah Roma Irama. Aku lah darah Arman Maulana apa mau. Perdamaian. Iya, apa? Wes. Perjuangan. Angel nak terus Roma iki lho lu e lah angel goblok. Perjuangan. Iya. Kuwi jane Roma apa stroke to, Dad? Lho kuwi pancene ngono kuwi cengkoke. Iya. Perjuangan. Takkan terelakkan. Kan. Jangan lupa kita mangan pentol. Tong tok. Ya cok ndasmu malan. Gak iso ngene. Lho apa tol berarti kok tung lah pedot aja masamu. Perjuangan. Takkan terelakkan. Kan. Jangan lupa kita mangan kerupuk. Oh, ora masalah. Lah kok ngono ora masalah, pokoke aja pentol goblok. Para penonton. Sing wedok pakai jilbab. Sing lanang pakai songko. Kok iso nek hati-hati. Mengko malah kependel. Pentung lho kepentung dong nek nganti mangan jeruk jer ya cok liane tet gak iso ora iso lah ora iso ngomong ya liane ora usah anu mas gege pake G lho tet lagu liane Roma liane ora apa-apa piano apa to iki piano judule piano mari maling lah tangkap polisi mari apa piano mari main oh sak mono nadane sepira mas nadane jreng ngene oke sepi kuwi maine ning wc sik to mas ana maine wc lho nadane piano mari main saya mas aku orang apal sih benti warai sih piano mari main piano mari main piano bernyanyi diiringi dengan piano mercelisa pah mercelisa enak bung enak pah bernyanyi diiringi dengan piano bernyanyi diiringi dengan piano tetot ya jreng ayo mas piano mari main piano mari bernyanyi diiringi dengan piano apa guru aku raiso goblok pak guru oh gurune lara untu lah apa nek apa nek guru apa sapi wis guru kuwi pas iya apa guru iya not ini apa namanya yang mana mi dekem mo tak dekem mi tapi mi goblok kok ya mi dudu sol dudu mi dudu sol mi bedo sol
mi dudu sol dudu mi dudu sol dudu apal orang apal apal Pak guru not ini apa namanya eh jajal ning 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 teko sol mi dudu sol mi dudu sol dudu mi Pak guru yang ini apa namanya nih tulisannya piye podo karo mau ayo podo ae lho tetep ayo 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 Pak guru not ini apa namanya mi dudu sol dudu mi Pak guru yang ini apa namanya mi dudu sol dudu mi Pak guru yang ini namanya oh ini rek jari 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 apa guru dalamnya jari apa namanya wal sual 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 apa guru dalamnya sual apa namanya ya tuh tok katok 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 apa guru dalamnya katok apa namanya ya krek trenok dadi murid koclok ye dadi guru ora apa enek murid tekok jeroane guru iki lho lah berarti ora cerdas gurune kesel kene murid tekok jeroane koclok iki bocah gak iso gurune gak masuk ya siap ayo apa lah ngomong takono madane piye kok Pak guru Pak guru gurune setruk Pak guru dalem yang ini apa namanya yang ini iya Pak guru rek cari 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 ya. Pak guru yang ini apa namanya yang ini toh iya wal sual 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 urung goblok bari iki lho Pak guru dalamnya sual apa namanya tok katok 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 iki lho bosokmu teko iki lho Pak guru dalamnya katok apa namanya yang ini toh iya lah bapak e bocah bocah wong nyanyi iso bapake bocah arep ngomong apa terus ngomong apa senengane wong wedok diacok cengkelmu tenan malan wong nyanyi mbok sing biasa ae oke okay, mau nyanyi apa pakai C pakai C pakai C oke pakai C coba mau nyanyi apa kamu lagu ini lagu yang sangat ngetren pada bulan-bulan ini atau tahun-tahun ini penciptanya yaitu kemampuanmu apa Didi Kempot Banyuwangi didokno Didi Kempot trimone gur nyanyi Didi Kempot nyanyiane tak sawer le tak sawer le iya ya nyanyiane Didi Kempot meskipun aku gak nyekel duit kowe tak sawer lho iso ya lho tangan kosong dong tangan kosong piye ta tak sawer lah carane piye Banyuwangi yo. Apa dat kuwi dat? Kowe iso ngetone duwe? Lah, pusaka. Endi? Udeng no pusaka apa kowe? Ibarate pusaka. Iso ngetone. Kosong tangan. Kosong. Iya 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 iya. Kosong. Iya kosong. Hah. Hash. Hash. Sama. Hop hop. Yang kre iso dat. Diapane dat marat? Loh. Bismillah non. Bismillah. Hat. Ciang. Celana jebol. Nyapa celana jebol? Guyangan. Hap. Purel. Oh, nyapa bosane purel bang iso apa ora? Iki ngetone goblok kowe. Hei. Hop. Dadi manuk. Dadi opo? Manuk. Dadi manuk. Ciat.
Cis. Manuk. Duit dong duit. Lah ra iso e. Ngene carane. Iso neh, Dan. Rumah sakura ana apa-apane to, Bang? Hop. Hajj. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun mata. Hop. Delokno, delokno, delokno lho. Lho, delokno. Endi to? Endi to delokno? Lihat kamera. Kamera lihat. Endi, Dan, Mbak? Hop. Jangkrik kuda tu apik men tapi, anjir cel, duit satu supaya saya tak patah. Oke. Tak biacok cengelmu. Satu so? Satu. Kene. Nek. Iya. Hup. Ots. Ots. Tekan dia tak. Ots. Cepat. Cisa. Gak kena kutu ping pindo. Oh iya. Ping telu gak kena. Ping telu gak kena. Gak kena. Sesuatu aku warano dan. Tekan dia delak delak delak. Oh, foto. Dita. Belum buat selamat neneng jam. Goblok. Rumah saku. Wah, titanan awe potong 500 ya. Ayo, ini kesaktianmu. Ini kesaktianmu. Kesaktianmu. Aku ndak sakti-saktian, aku ndak iso apa-apa aku. Dad, aku nyanyi. Ndak sakti ndak iso aku. Aku sesuk ape mibur. Sesuk mibur ya ta, ning dhuwur cethok. Aja mbok tekek kono udeng, cethok Werkudara. Aja mbok tekek kono udeng. Iso mlaku dhewe udeng kuwi, iso mlaku dhewe. Iso mlaku dhewe udengmu. Udengmu iso mlaku dhewe. Apa iya? Lah gak percaya. Rono, rono. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, ya Allah. Wong adus, ya Allah Gusti. Lah lek moro-moro udenge moro. Lah iki lho moro tenan. Oh, Allah. Wong ana dalem. Yes. Ha! Ada. Ada. Ha! Wah, ayo. Nyapa? Oh, nyapa? Cah karaoke api gitu. Oh, iya. Karaoke to? Endi? Iki lho kena iki. Pak, lho endi? Ya, utenge ning kono. Mbok kene ndi? Gowon goblok. Wong edan. Tak selempit ning kono. Udeng iso mlaku dhewe. Mosok tetep. Mak, maksudnya mlaku dhewe piye tetep mlaku? Lah tak sampir ning kene. Hap, hap. Hap, hap. Ya udeng yen nyoto kuwi wong sekti udeng. Nurut to marang aku. Wah, ops. Ngisor. Oh. Mripatku PC apa piye ngene wong nek ning kene goblokmu lho. Rumangsaku C. C. Lagu dari Banyuwangi aja kalau kita orang Banyuwangi jadi kita lagu-lagu pakai Banyuwangi okay. Ya. Sing bisa. Mulason sing ekspresi paham sing sepisan riko natoni rasa kula jalek riko jaluk sepuro itu sambat karo wong lanang. Ora aneh wong wedok sambat karo wong lanang kancane keri goblok. Mulo. Rumangsaku nyanyi kowe nyanyi aku ndak usah aku. Aku dhewe nyanyi dhewe iso apa nyanyi dangdut. Dangdut iso wae. Oke, dangdut monggo. Bisa kamu? Bisa mau minta apa? Lagu Arab Saidu. Aduh bukan Arab Saidu. Pah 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 percil. Arab Saidi. Yes.
Arab Saudi. Arab Saudi. Bisa? C mas C. Dari Arab. Arab. Oke. Oke. Toibatun. Toibatun. Innallah masobirin. Anu MC ini Arab loh. Iya, MC ini Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toib. Kalau mau wahat Allah somat lamnya itu malam nyulat kolam yang kulang kuban akad. C ya. Lagunya apa net? Judulnya apa? Ya Habibal Qalbi. Isa tenang ora. Iya. Ya Habibal Qalbi. Ya khairul baraya. Ya licita bil haki Rasulal hida. Ya Rasulal Bener rasa dingene-ngene cepat-cepat nih. Jane cengkok yo ngono kuwi. Apa enak wong apa ki arep kok joget terus ngene to. Lho. Lho jane ekspresi itu nyamuk. Ekspresi apa golek nyuluh welut kowe iki. Ekspresi koyo aku deng tang tang dinding tang. Arab rasa itu. Judule roh awakmu. Judule opo? Kowe njaluk judul apa iso kabeh aku. Coba saya minta judul bersyukur. Wis siap. Arab ta? Arab, bahasa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan ini Arab apa India kau? Lah iya kau lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pakai Arab dong. Nek, lah kau bahasa apa tak kocok apa bahasa Madura? Alhamdulillah bahasa apa? Arab. Ya cok cengalmu tenan kemalan. Bahasa Arab itu bahasa Madura. Lah iya bahasa Arab. Lah iya sekarang. Alhamdulillah. Birobil alamin. Lo. Maliki yaumin tin. Lihat kena. Sembarang kena tilang budu wa iya kana stain lo idina siratal mustaqim isa siratal ladina an anta alaihim waladdallin amin lo lah ya enak ta. Oh iya iya dadi enak sembarangku lak dilagokne iki tuh mesti enak ngono lho. Contone sinden-sinden. Wah sinden-sindene pakai sinden-sinden satu demi satu kita juga bisa mencoba. Mencoba? Mencoba masih bersama nyu palalon. Aduh. Iyan mata. Yo, MC ganti saiki. Ojo ndakel tok MC. Alat dat, apa MC dat? Jajan. Yo, ah alah. Urung lho urung. Ketara elektron 750 iki ketaran. Pah pah pah. Yo hadirnya. Yo hadirnya. Cantiknya Jawa Timur. Lah. Iki lho, sing iki lho dilan anu MC keselatan botoh ya kaya awakmu kuwi kaya
Yo, bareng-bareng. Aja, tak. Ora usah bareng, kok mlakune piye nek bareng? Apa ora tiba kowe? Lah piye to? Kejlungup mlaku bareng kejlungup. Yo, siji-siji. Tambah siji. Lur, apa enek MC siji-siji lho. Yo, hadirnya artis kita dari Jawa Timur, Bro. Siapa kalau enggak dari Kota Kediri, Kota Getok, Gedang Kediri. Hadirnya langsung saja kita tampilkan. Siapa saudara kalau enggak, Mbak? Sopo yo? Harus penyanyi ini diri kita kok pilih lali. Satu dulu. Kita pilih saja yang mana? Satu aja dulu. Mbak Punjung. Punjung? Mbak Punjung dulu aja enggak apa-apa. Bersama Mbak Punjung Aldila. Oke. Okay. Oh, lo sapa sing kok ngadek urung disepoti kok e. Ayo, spotnya yang sedikit aja, Mas. Cek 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 der gitu aja. Oke, okay, yuk. Yuk. Masa sepot dur melit. Lah kowe njaluk sing suwi kesuwen malah ngirit we. Kesuwen malah ra penak. Sedikit aja tapi kita mapan. Dan aku yang gumun lho. Nyapa? Biasa sindenmu enek 14 lho. Nah. Kok iki garek mau sakmene 0 4 6. Genah kena TBC liyane. Tanggapane apa kurang lho? Kurang apa to? Luweh-luweh kok mbak iki. Ada dikek luweh-luweh lho iki. Iki sinden sing telu ning Buri kok. Ngapa ning Buri? Lah genah ning Buri bakul sosis ngono lho kaya mangsane. Mangsaku. Agak maju ke depan sayang. Punjung. Namanya Punjung. Aldila. Aldila dari... Apa arti Aldila? Aldila. Alhamdulillah dia lahir. Amin. Bapak ibunya namanya Sumi. Ya, siapa Sumi? Susah Mingkem. Oh iya. Benar. Dan yang... tetangganya mbahnya namanya Umet. Umet. Untu metu. Oke. Okay. Dia keluarga besar merongos. Oke. Langsung saja. Makasih. Akhirnya Mbak Punjung. Lagunya jangan yang halus-halus. Kita pakai lagu yaitu Santik, oke? Okay? Nadanya sayang. Emang lagi manja, itu ya. Emang, gini deh. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu Iqbal. Seperti itu ya. Ya, seperti itu ya. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Siantik-siantik ini hanya untuk dirimu. Seperti itu, kan? Ya. Coba Panyuan ini pemuda-pemuda. Hadap ke situ, ya. Langsung wajah lempar ke depan, bokong lempar ke Jombang. Iya. Pundak lempar ke Blitar. Okay. Alah kowe sing penyanyi gesek abeh. Jadi penyanyi ini merotol sitok-sitok pokoke, ya. Hadap-hadap. Ada pesanan? Oke. Okay. Agak turun sedikit, Jong. Ya. Yeah. Okay. Dimundurkan. Masuk, Pak Eko. Okay. Inilah dia vitamin kita tiap malam. Enak, Bung? Enak. Pah. Pada mana, Jong? Emang lagi. Coba. Emang. Yeah. Emang lagi manja. Lagi pengen dimanja. Pengen tolong Mbak Bunjung kasih desahan ya. Emang lagi manja. Oh, mendesah ya. Gitu. Mohon maaf loh ini mohon maaf dikasih kalau, seperti itu. Kalau pakai desahan ya. Lebih baik nada dasar diganti. Apa? Kalau enggak B ya F. Oh iya. Siang. Sebabnya yang di bapak-bapak ini yang di depan itu kan keluarga Japanese. Iya. Oke, Dian. Emang, ayo coba. Emang lagi manja. Saya. Cak, kowe iki apa nembang apa mutah? Lah, jane kan mendesah. Ya mendesah tapi pasno nadane, jong ora terus blakrak kon dite. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Emang lho kan ini. Ono, ngono lho. Jadi tempone dikurangi, Teh. Heeh, tempone dikurangi. So desah. Emang lagi manja, lagi pingin dimanja, ingin berduaan dengan dirimu sayang. Mening. Ihi.
ya tak? Apamu njaluk apa? Iki nuwun sewu, kalau biasanya itu pakai lagu manja, pakai lagu cantik kita dangdut koplo. Kalau ini ndak, kita langgamkan. Oke. Okay? Langgamkan. Nah, nembangnya kudu langgam, Jong. Ya emang dangdut tulung ketak-ketak kentuk kentuk dangdut kentuk. Ya seperti itu ya. Okay. Itu harus bisa kita itu di atas panggung itu multi talent. Multi talent. Dibawa kemana aja kita harus bisa. Bisu goblok. Oh iya. Mangsaku. Ya, oke. Okay? Yuk langsung santik pakai langgam dulu, Bro. Alon-alon Bro masih bersama Punjong dari Kota Blitar, Kota Bung Karno. Yuk. Bosok halus. Thank you.
Makasih Mbak Kunjung. Dad, iki engko jangan beranjak pulang dulu ya. Karena masih ada fragmen lodruk cerita. Dewe engko cerita apapun dadi apa aku dadi apa ndak kok ndak roh. Judulnya judulnya apa tuh? Lodruk pada malam hari ini judulnya membawakan sebuah cerita. Momong Shifa. Aduh. Shifa. Aduh, apa mau cerita? Putu, utu, momong utu. Shifa. Shifa. Dalam judul Lundruk Guyon Maton Caper CLCS dalam cerita serial Momong Putu. Hadirin sekalian, pada malam hari ini bareng-bareng masih bersama Lundruk Jasjus Budoyo dipimpin langsung dening Bapak Marimas dan ketua Ibu Sosis ya, keluarga kita berarti keluarga sekretaris Jelly Drink dan sponsor tunggal Fresh Care. Dan langsung saja kita tampilkan Lundruk pada malam hari ini yang sangat spektakuler karena kita bawa artis-artis dari kota Jawa Timur. Siapa dia yang itu? Tidak datang Nila Karisma, Demi Sodek Broden, dan masih banyak lagi artis-artis yang tidak datang. Ya bener, ya bener malah. aku ngomongnya udah teko. Yang lagi datang sekarang artis yang sudah kondang, yaitu di kalangan masyarakat Banyuwangi juga mancanegara yang ada di Blitar, Tulungagung, kota Nganjuk. Siapakah dia? Dia telah kembali ke desanya. Daksido Buddha. Pada malam hari ini langsung saja Lodruk kita tampilkan, yaitu Becek Ketitik Olo Ketoro. Ki apa deh? Lo lenggah no? Eh? Lenggah? Lunggu? Oke. Lah iya, lunggu aja lunggu. Lele lancang. Loh, kok selancang lo? Si lunggu iki kula. Loh, sampean iki dadi apa sih? Cari. Eh? Lah sampean. Mesthine sing lunggu aja lurah. Lah apa kok cari sing lunggu? Ya ngapek dhewe. Oh ngapek dhewe. Engko dhisik. Pekara lungguh gampang. Nggih. Ngerti penggawane carik? Napa? Lah iki. Arek nom-noman iki awakmu kudu ngerti. Apa penggawane carik? Carik ngono winangka bojone lurah. Moh. Mosok bojoku ngene moh gau. Patak-pateni. Aja to, Mas. Lah apa kok iso aku rabi? Apa dolanange kok? Sing tak maksud ngene kapan lurai repot, lurai kemung begandring, lurai kemung bintek, cari sing makili penggaweane. Oh, alah nggih. Oh. Dek. Aku ku wis tuwek. Dadi lurah 32 tahun. Mestine iki aku iki golek ganti. Lah umur sampean pinten? Heh? Umur sampean pinten? Umurku 46. 46? Dadi lurah 32. Wah. Wis cepak berarti sampean. Cepak apa, Dek? Nggih cepak lengser. Lah iya, cepak lengser lagi to. Aku dadi lurah turunan. Turunan. Lho, mbah-mbahku dhisik kelurah kabeh. Oh, alah, berarti turun temurun ngono. Turun temurun. Nggih, nggih, nggih. Sajuk aku dadi lurah kampungku aman. Ora ono maling, ora nek brandal gak ono. Lah niki brandale tepi iki kok. Heh? Brandale dadi lurah. Lah iya. Lah awakmu kok roh. Lah iki lho cari ya semerap. Daftarno nggon arek nom-noman. Sopo sing kok programe apik iso ngangkat desane kene, engko iso ganteni aku. Oh, ngoten. Iya. Nggih nggih nggih. Monggo. Sampeyan umumno nek sampeyan. Lha apa? Golek gantine lurah. Lho, monggo. Ya bojone lurah no, carekno.
Kula pegawane karek. Oh alah. Para sederek sedulur. Ora ngono. Sing apik, Dik, sing apik wong Bagor iki ngerti kabeh, pengertian kabeh. Pripun? Sing kata-katane ditata sing apik. Lek lagi, pripun? Mungkin kula contone. Engko. Mungkin kula contone. Bener. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sing sopan, sing sumeh. Oh, alah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Loh. Lah sampean bubar. Engko Mas Percil jenek. Percil bareng ngedaftar ning kene dadi lurah. Oh. Pokoke niki dibuka pendaftaran dados lurah. Sopo sing programe apik, sekolahe dhuwur paling gak ki S1 utawa SMA paling ora. Oh, ngaten. Nggih, nggih, nggih. Lah iya no. Wong desane awake dhewe keruh. Keamanan yo kudu dijaga. Berarti sing S1 SMA saged dadi lurah. Syaraté enten mari. Ana, ana. Napa-napa? Lah mergo turun temurun niku, Mang. Sapa sing kuat gawa busan aku kuwi, gawe busan aku iki iso dadi lurah. Oh, pundi? Lah iki. Lah. Lah iki. Pusaka, pusaka. Apa iki jenenge, Dek? Blangkon. Aduh. Supoko, pusaka, pusaka. Lah iya, pusaka. Pusaka. Nggih. Apa iki jenenge, Dek? Pusaka, blangkon. Wong blangkon kok diarani pusaka. Lah iki apa? Cawat. Uwet. Hah? Uwet. Lho. Uwet iku lak kanggo sing kakean kae. Lah iki apa? Duduk iki ngono kolor luyung bang. Kolor napa? Luyung bang. Oke, nggih, nggih. Yo, apa dek iki? Kok kolor luyung bang? Lho, kula nuwun. Monggo-monggo, Dik. Monggo, ngarak, monggo. Nuwun sewu, Pak Lurah. Niki wau kula kepireng menawi jenengan badhe ngawontenaken sayembara. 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 Niki kula mriki saperlu badhe tumut sayembara punika. Sayembara? Nggih. Rek, didaftar. Rek, rek. Rek. Oh, asu. Saman, anu. Saman sinten, Mas? Saman sinten? Kula kuntet, Pak. Kuntet. Kuntet namine. Tet niki. Nek mlebu nang ngene kelurahan iki. Alah. Sopo iki? Yae, yae, Pak ya. Serius Pak Lurah. Kula mlebet wonten dalemipun jenengan badhe apa le? Mlebeti Patenggoyo. Ah, ngono. Tapi ya sikat ana ambune. Lha mambu napa ancen kula mangan batang niki wae. Pangananmu batang ya? Nggih, panganane rusuh-rusuh niki. Njeneng lha sing pertama. Nggih. Misi-misi harus jelas. Okay. Jeneng bisik, jeneng bisik. Nggih, nami kula tepangaken nami kula Gandul, calon nomor setunggal ingkang badhe. Kene ae, kene ae. Ingkang badhe nyalonaken dados kepala desa ing desa mriki. Visi-misi kula akan memajukan pertanian Brambang di wilayah ini dalam artian sawah yang di belakang saya ajukan ke pinggir jalan raya. Mbok dol to, Dik? Ora, Pak. Ben gampang ngusungine ben gampang. Oh, alah nyolong. Memajukan pertanian. Memajukan pertanian. Apabila Brambang harga Brambang murah, akan lebih saya murahkan. Loh. Kayak bangkrut pertanian. Kayak bangkrut. Untuk memajukan harga bibit. Jadi bibit sing diunggah nih. Bibit unggulan. Dan untuk para pengangguran, iya, akan saya kumpulkan menjadi satu dan saya buka yayasan untuk khusus pengangguran. Programnya apik. Nggih.
Jadi cukup itu visi misi dan nah, program kerja saya. Nek wis programmu apik ana syarat maneh. Pripun? Sapa sing kuat nggae busana iki, iku kok iso dadi lurah ganteni aku. Lah lurah? Nah, juragan kula rawuh. Oke, niki kang kula calonaken ngene iki. Oh, iki sing sing disunatno. Lah lha mboten. Calon niki ingkang kula calonaken, calon tunggal. Calon tunggal. Nggih. Paring asma kula mbok pilih. Antawis dadoso. Piageng. Lah ingkang sampurna. Namanipun namanipun jenengku sing tak jeneng. Jeneng sinten? Paring asma Sumber Kencono. Lah, ngene lho. Sumber Kencono niku napa bis? Ndak bis. Oh, juragan bis. Oh, juragan bis. Iki juragan bis. Oke. Dhisik ora nganggo ngene juragan bis iki. Niki sak niki gawe beringos. Aku ape melok kene. Melok. Melok ndi, Mas? Iki. Dadi lurah kene. Aku wong sugi-sugi wong. Oh, melu sayembara. Cepet sayembara. Juragan orang mungkin iso lho. Visi misi Rumiyen. Visi misi. Nggih, Pak Sumber. Omongane kaya kicu. Visi misi buka-buka pintu. Lho lho. Buka-buka pintu warga. Tak lebokne dadi siji sing rondo nom tak lumpukne. Sing rondo tuwek tak lumpukne, terus sing tuwek dipateni. Singam dirabi. Lah. Iki visi misi yang paling handal perdagangan. Nah, perdagangan iki. Nggih, perdagangan. Bakul Brambang. Bakul Brambang. Tak pateni. Lah, dikembangno, Dik. Eh, tak kembangne. Lah, bakul apa kuwi jenenge? Wit-witokan. Anu sapa enek. Lurah Guyangan iki sajak. Bakul Brambang. Brambang tak bakul. Sayur tak unggah nih ya. Derajate ning yo tak ceblok nih derajate sebab e timbangane mumbul dewi-dewi bakul kabeh tak kei gratisan mangan lah iki sesasi apik mangan apa masyarakat tak kei gratisan mangan sesasi mari ngono angsuran sedina mbayar 30 juta walang anak-anak duit ngono pokoke nggonku misi-misine ngono niki napa mule sing umpama sampean dadi lurah lurah Brambang kan regane 20.000 sampe 15.000 15.000 takdukne dadi 2.500 hebat juragan kula tepuk tangan beras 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 sekilo 10.000 9.000 takdukne dadi 1.500 lurah wani torok wani torok beras wani torok apa kuwi jeneng uyah uyah sekilo 3.000 tak undakne 250.000 1.000 mending gak keliru to Mas lah piye dikene nomboki Brambang karo beras mopo jolan kita harus promosikan promosi pembangunan kita harus promosikan promosi pembangunan aduh semangatnya desa tak bangun tingkat 10 mengisor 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 ambles lah ngerong itu orang-orang jadi sesok tak kaya AC desa ini pun kula manut jenengan ini kula ndamel nopo rasuan pun di mesti kula ini toto carane pripun toto carane toto carane toto carane iki ngono turunan aduh dosa lah iki lali lali Pak Yat yo ngono kuwi Pak Yat timbangane kualat dek kualat tak sembah dhisik nggih betul iki teko nggone nenekku dek nggih sapa sing kuat ngagem busana iki iso ganteni aku dadi luwak lurah dadi lurah lurah iya dadi wong sing mulya. Nah, iya. Sapa sing atine suci? Sing lurus tumindake, sing ngerti keluhane masyarakat, sing duwe program apik mesti kuwate. Oh. Siap. Lah iya, Bos, tak dungakne kuat, Bos. Sing nomor 1 sik. Lurah. Wah, iki bakul tahu. Sing nomor 1 sik. Kuplue bakul tahu anu iki, Malang iki, tukang tirop, tukang tayub gitu. Bakul unduk. Ora bakal kuat dining aku. Iki ini sebab duduk aku gelang syarat.
bos dadi lurah kene bos. Alah daya-daya kuat ora kuat alah wis slepir ora nek sak banyon kilo jagoku kilo jagoku abot sak banyon abot berarti ati sampean rungsuh kemrungsung ati karanto elek berarti berarti atine bosok iki bosok bosok lho cepet nggih njaluk diragani cepet nggih nggih aduh aduh jan abot tenan iki masak kok ngono abot tenan mas berarti kelakuane niki rusuh kemrungsung laran tok niku lho iya bener jin setan ilu-ilu panas pati rempeyek kacang ijo bos tak dungakne bos iya kuat wong wilahing sekaring bawana lan Allah Allah kok joko berek atus bos atus atus ora kuat iki atus bos atus aja gegete biacok ndas bos atus angsos wah siswa dungane napa bos ora kuat iki ora kuat jelas power meki power metal power energi alhamdulillah dadi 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 jelas sapa ngomong geblak? Sapa ngomong geblak? Sapa? Sapa? Sapa ngomong geblak? Kuat. Lah, sapa ngomong ra kuat? Sik kuat. Bose sumber kencana. Kencana. Kuat notok kuduk. Ngisin-ngisin. Sampai ora kuat ngisin-ngisin masyarakat sing enek ning kene. Dadi wong kuwi kudu iso nyawiji. Lah kowe kuat. Paribasan. Sapa wae sing ning kene? Tumindak. Aduh. Ayo. Wah, kuat iki. Podho-podho dirasani. Dadi opo kuat? Kok wae kok metel? Opo wae? Sing kok metel. Bos gak bisane. Aku dadi lurah kuat. Aku dadi lurah bijaksana. Masyarakat tak lumpuhne kabeh. Lah wis peribasan ning dunya. Wis masuk. Sik kuat. Sik kuat. Urai dadi. Ayo. Ayo bos. Aduh. Urai mendem. Sik kuat. Sik kuat. Ayo sik kuat. Sik kuat. Ayo. Aku gak kuat. Sik kuat. Sik kuatku. Sik kuat. Aja ditulungi sik kuat. Ayo lah. Lah sopo? Sik kuat. Aku gak kuat. Jangkrik gak kuat. Sik kuat. Sik kuat. Wes tolong, Pak. Mbak, tolong, Mbak. Sik kuat. Sing ngajeng jujur. Asal ajur. Sik kuat. Aku gak kuat, Amin. Kuat. Aku ra kuat. Sinten langkulan iku bakul sayur poni bojone Sakijo niki lho. Oh. Jenengan. Alah yen Sakijo. Kowe Pak Sakijo bojone ngene. Lho, lek biyen nomane ya semo kaya aku ngene iki. Ora ning ngono kowe ki rene ape nyapung padha ki rene masyarakat. Ya iki nggone mbokne. Kok alah Pakne aku wis ngomong gak awake dhewe iki wong ora gableg gur penggane bakul sayur digengi ngoni putune awake dhewe kok arep jagokne lurah iki. Terus bondo apa sing arepe digawe iki lho? Mas yo awake dhewe gak duwe bondo, aku gak duwe bondo, aku tukang bakul es, bakul dawet. Tapi yo tetep mas, aku pengin nyalokno lurah. Mas, Mas, bakul es kok tren, Mas, bakul kopi goblok. Iki dawet anget. Kuwi es kok ae kok tremos. Kuwi es anget goblok. Iki es panas goblok. Es panas. Aku. Lho, Mas. Es bakar. Es iki wis entek ganti batok kopi. Iki kan Sak Ijo ya. Ya wong jenenge kabeh ki mau wong ora ngerti babakan rezeki jodolan pati Gusti Allah sing ngerteni. Mbok menawa diijabahi engko kowe iso dadi lurah, aku dadi bu lurah Sakijo. Lah ngono sih mbokmu. Sabar. Jan tenan wong loro iki sabar. Lah pakmu putumu pipis. Lah. Bah lah kok ya malah pipis. Kuwi jan putune dawa ula. Oh alah lah kok ya pipis. Aja.
kuwi tremos. Lah wong carek kok yo demoki ngendi? Endi? Ora pareng. Niki napa angsal mlebet niki? Sih to. Sih to, Jos. Lha iki awakmu mlebu nang ngene bali kelurahan iki jange nyapa? Nggih, kula niki pengin nyalokaken lurah. Jange nyalokne lurah. Pengin dados lurah mriki. Dadi lurah kene. Nggih. Lah tapi bojomu begenggek. Heh. Utuk ngawur. Utuk iki sing liya. Oh, sing liya. Utuk iki. Pak cari kula niku senes begenggek kula niku namung pura. Oh, ngawur. Lho lho. Wah. Lah kok dase bojo entoki karepmu piye? Duduk iki sampean apa wani tenan lho lho kuwalik lho goblok kuwalik kaya udon ora sampean sampean wong kere lho Mas ora usah lah. Ora usah nutut iki Mas ora duwe dhuwit sampean Mas ngoten lho Mas babakan lagi ora babakan bondo lah pemimpin masyarakat iso kena kangge panutan lho ora dadi ngopo lho sampean iki lho wong pidak pejaraan lho mleboni wong desa ora sekolah pisan lah iki lho bose sumber kencana sumber kencana sik kusi bose sumber kencana bose sumber kencana ala wong germo guyangan bose sumber kencana apa lho pedot Mas weh mumet tenan ning jero weh ning jero cethuk sope ladu sing cethuk wis pokoke cethuk cethuk bagus yo cethuk gembur ala yo ape cethuk aja teh aja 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 Mosok nggih nyolakaken lurah niku derajat pangkat niku nggih penting to. Wis sampean bali ae, kok ndak ndek bodho. Ndak kuat sampean. Ngene, Dik. Aku iki dadi lurah wis 32 taun. Nggih. Aku iki golek generasi muda sing iso nerusne aku. Sing iso dadi lurah kaya aku, mimpin rakyat sampe 32 taun gak enek masalah. Nggih. Saiki nek awakmu atimu mung jujur, niatmu iku mung temenan, programmu apik, cobaen. Nggih, mbok menawa kula sing kiyat, kula sing saged dados lurah mriki lho. Ya, jajal, jajal. Sing ati-ati lho, Pak Mu. Alah kowe dilungkase pedhot kowe. Yo, jerone mbokmu. Sumber kencane ra kuat. Sik rinjinge dono Pak Mu, rinjinge iki rinjinge. Wis to ra ngangel ora yo digendong. Niku jenenge juragan sumber kencane ra kuat, juragan sodo ya ra kuat. Nggih, cobi to Pak. Nggih. Di samping programmu apik, iki ana sarap loro. Nggih, napa? Kok orang tak sembah. Wah, lali. Lali. Lurah lali ya. Disembah sih. Berarti lali. Pak, lurah kelawasan. Pakai lawasan sampai pinggir. Iki nomor siji ne kuwi kudune apa kuwi iso dadi tuladane masyarakat. Nomor loro sing apa kuwi gawe iki sing kuat kuwi besok dadi lurah. Ya lurah. Pusaka tindih desa kene kuwi Pak Mun jajal. Bathuke nonong e. Gak usah mbok melas-melasne, biasa ae. Anu disembah dhisik. Kowe tak dungane muga-muga nggono kuat iso dadi ludah ya. Luwak. Lurah. Pamong ngomong padha pating pecotot. Kula damel nggih, lurah. Plak plak plak. Iki ketoke kaya blangkon. Iki tak sejatine desa. Cindi desa. Cindine desa. Cindi desa. Ayo Pak Mun jajal. Sing kuat iki dadi pengayomane masyarakat kene. Hati-hati lho Pak Mun. Aja karo ngarsane Gusti. Muga-muga dijabahi sing dadi karepmu ya Pak Mun. Urung enek-enek sing abot iki lho. Iki sing ping pindho, iki ngono jenenge kolor bang. Kolor bang. Nenek bencana apa-apa wae, iki sampean sih beto bencanane katene bali. Lah ora sampe ngomong nang ngene desa. Ora nek desa kene. Kali mbok sabene deg. Banyune entek, iwake kleper-kleper-kleper. Jajal Pak Mu, ayo sing ati-ati. Gunung-gunung disebut karo iki. Deg jeblok pedhot gununge. Ya. Gunung Abang, Segoro, Gunung Abang, Gunung Ijo, Gunung Kuning, Cap Jii ini. Ayo. Ya. Ayo. Apa suara Pakmu? Iya Pakmu. Ora apa-apa. Kuat. Lek ngono kowe dadi waduh, dadi lurah tenang. Gus lurah sepuntene Gus. Kulo ingkang lepat Gus mamula to mamula nggih Gus aja katik nenyek karo wong ora duwe nggih aja nenyek karo wong keserakat nggih wong urip ana alam donya ora kenek
ditimbang karo derajat lan pangkat. Nggih, Gus. Kabeh kudu padha guyub rukun. Nggih. Sing penting urip ning desa iku padha guyub rukun. Nggih, Gus. Ngoten nggih, Gus. Iya. Matur mbah nuwun. Mbok bilih jenengan sampun dados lurah sakniki, mbok menawa kaya mangkono. Nggih. Dik, arek ganteng. Nggih, nggih. Alah. Ora apa-apa, bene mung ki rol. Lah iki lakone ya. Ngrole iki. Ngene, Gus. Terus kula kedah pripun, Gus? Kula tak langsung rumahku. Lah, wonten awakmu kabeh para nom-noman. Nggih, nggih, Gus. Sing rukun karo kancamu bisa mbangun desane. Nggih, nggih, Gus. Bangun desane kalih rukun kalih tanggane. Lah, nggih ngoten to, Gus. Yo pancen iki lak nggih ngoten jenengan dados lurah sakniki, dados wong mulya sakniki. Mboten ngantos jenengan ampun nuwun sewu. Terus padha-padha. Lah, ngoten nggih, Gus. Kula namung nek aku dadi lurah kabeh ngadeka. Aja nyembah. Aku iki padha karo awakmu. Lah, awake dhewe iki padha-padha. Iki lho, jenenge dudu pemimpin sejati iki, sejatine pemimpin yang ini. Yen ngono, Gus. Yen jenengan sampun dados lurah, jenengan dados tiyang ingkang mulya niki kula mbeta tandak-tandak, Gus. Sinden. Sinden. Sagate campur sari kangge panglipur syukuran. Iya. Syukuran pelantikan jenengan. Betul pancen kaya mengkono. Sindene ngajeng sedaten nggih Gus Lurah. Niki kula tanggapne campur sari nggih Gus, sementing paringi rukun. Muga-muga jenengan paringi panjang yuswa Gus, rezeki kang barokah, selamat donya lan akhiratipun. Yuk langsung mawon campur sarine gerajakan Banyuwangi diterusne sembarang kaliren. Yo. Gira
gawe, ayo sayang kita gawe. Thank you.
Kani pengantin pembagian kita saringan kalian campur sari guyan motor Cak Percil sampun paripurna. Wiwitan inggo pungkasan mbok pilih wonten kathah ing kekirangan. Mugi kersa paring sih agunging pangapunten. Ing wusana pinangka panutuping atur kula Cak Yosep Pasito ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pepisahan ngantos pinanggih malih ing sanes wekdal. Akhir kalam babil topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.